Lek sampe moro gek piye ke? Ora sida tuku klambi aku. Muga-muga mati ketabrak mobil. Astagfirullahaladzim, buset dah. Mulutnya Kirain kalau setan, ngomong ternyata lebih mati-mati parah. tabrak mobil. Sampean ki penak non ngomong mati benra ditagih ngono. Iya toh. Kan kena nggo tuku mobil. Mobil kene duite. Emang wayahe piro piro utangku? Lah utang sampean apa wis bayar 1.500 biyen. Apa iya toh? Lah, Lali iya. paling sampean. Lali enak to lali. Lah wong turane ke tanggo tuku motor Brio kae. Motor Brio ki apa? Enek motor Brio. Motor Brio. Wis ngomong wis salah-salah bayar weh. Piro toh? 1.500. Duit tinggi. 1.500. Heeh. Kecil. Edido barang loh. Bah, Iki ditung iki.